Ya karena plastiknya ada ladak. Omahku gede, bapak kerja yen mau ngambil proyek. Dorong kramika arep turu adem kanginan penting saben dina bisa nyawa. Saiki aku wis kerja, najan uripku ra kosong, ikhlas bakti kanggo keluarga. Aku iki anak lanang, kerjaku mau turut dalan, muga iso mulyak netra jate keluarga. Spesial keluarga Tegal, terima kasih.
Rohit, Oke, Dik. lagunya itu yang diminta Jogja Istimewa ya. Ya oke boleh dong, kita Oke. kasih aja banyak karena memang memenuhi permintaan untuk Mas. itu. Itu kita menyendikaninya. Kita masih di sini ya Mas. Ya, Dik. Aku tak bawa kresek sih neng kene. Iya ora apa-apa. Kok nek kresekku kebak aku teri kresek ya Mas. Tenang kok tak kadai bagor. Nah, wah, kok pada iwak dulu. Ya. Ya, Ya, sini nggak apa-apa. Lagune pun mangan tempe. Ya Pak De mriki. Nggih. Monggo. Masalah Oke. bapak karo anak. Oke, are you ready? Yo. Ada yang bisa nyanyi juga. Mbak Fitri mundur ora bareng melu-melu ayo. Se. Go. Alah, kula mawon sik iki. Panitia niki panitia. Rasane koyo mangan lawo sate. Let's just yang penting Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. sama cucu. Tresnaku rokowe ra bakal tak maju. Ngaten rasane wong kang lagi gandrung. Kaperjuangke tekan janur melayu Sina yo kowe siji aku bangga karo kowe kelem nompo opo anane tresnaku ra bakal mlebu kowe aja tresnaku ra bakal ilang koyo kudaku Jogja kowe jen istimewa yo Fitri lah bareng Mary ya saya Ika Kita kasih sekali lagi lah. Berkah barokah lancar selalu rezekinya. Bareng ada ABG Professional Audio Sound System. Terima kasih. Buat. Bantuan. Sing penting
barokah lancar rezekinipun Bapak Oke. kalian Ibu. Keluarga diucapkan terima kasih. Bagaimana masih? Bagaimana? Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Nggih. Sampun telas napa tesih? Tesih mangke Sih, nganu. Mangke Ajeng mecahke pun riyen. mecahke melih gek tindak mriki niki pun perbankan pun siap. Nggih. Mangke niki Rohit ki ajeng mecahke. Mecahke apa? Mecahke piring. Ya wis senane sing duwe kok ya. Mbrono. Mecahke liyane ora eneng. Heeh, wong duwe. Matur ora. sembah nuwun Mas Rohit luar Nggih, biasa. nggih. Menika keluarga yang Besar dari Tegal. Tegal. Terima kasih ini matur Iya, nuwun. ini seneng Wah, jan dono top-top seneng dono weweh muga-muga didongake berkah samukasipun. Amin. Lancar rezekinipun. Alhamdulillah. Gek jane nggih ngersake tembange mboten kedah gek ngoten ngono nggih. Boten kedah peparing ngersaken lagun sak jer. Apun kiambak saged ngaturaken pun. Mboten napa-napa pun aturaken piyambak. Mas Rohit. Oh iya nggih. nggih. Ya, ini masih ada pamundutan lagu. Oke. Pamer bojo gentenan jenengan sing mriko. Oke. Yo pamer bojo. Iya. Oke. Di sini melayani penukaran uang receh. Mas Rohit. Tadi sudah. Monggo. Sudah. Kosek entan ono iki tak Oke. sutake sik kleseke digawa rono Oh lah meneh. yo. Orang kowe nonton bagor kok. Ayo Mbah, tentem rono Mbah. Iya. Didinding. Pamer bojo. Ayo. Wah ya bojomu sing ayu lho nggon Iya. Oke, keluarga Tegal masih siap di sana, oke? Wes bubar, Mbah.